Halo rek, iki gebrakan anyar UMKM nang Surabaya di daerah kawasan Jalan Rokan Surabaya daerah Darmo. Iki ono UMKM mas-mas dodolan jasuke sing lek ngekeki topping keju sebarbar iki. Mari ngono, selain dodolan jasuke sing regane murah, iki daftar regane wong yo dodolan makanan unik jenenge Eltos. Nah, jare Mas iki semacam jagung bakar Mas, tapi teko Meksiko. Suwanger kan Meksiko niki negara lho rek. Dadi jagunge sing gede ku diolesi karo bumbu spesiale mereka. Mari ngono dikeki topping modelane Cheetos kayak ngene aku lek ngarani. Unik sing dodolan cuma nang kene. Nah ini namanya Eltos, jajanan dari Meksiko mas ya? Oh, toko Meksiko, jagung bakar culture. Jadi topping modelan Cheetos iku mau oleh sakmene akeh rek. Ini makannya langsung mas ya? Langsung. Wih, kira-kira iso agak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya enak, manis. Jagungnya berpadu kambe asin gurih. Enak. Tapi rodok kangelan mangani. Kalau versi serutnya ada nggak mas? Ada yang versi serutnya. Ada. Aku pesen lagi yang versi serut mas. Siap. Kangelan tapi mangani. Wajib kalian coba. Nah saking gede nih jagung iki tentunya mangane kan kangelan. Ternyata mereka juga ada sing model serut rek. Jagung iki gawe jagung manis sing bener-bener premium tapi regane murah. Eltos iki harganya cuma 12.000 ae lho rek. Dadi lek sekirane awakmu mangan oto kesusahan langsung njaluk diserutno masi koyo ngene. Iki ancen rasane unik, otentik, cuman ono nang kene dodolane asin, gurih, enak nagihin rek. Lek Eltos iku mau kan menu anyare masih dodolan pertama kali nang Indonesia jarine. Nah, lek menu lawase wonge dodolan jasuke. Jasuke original iku kejune sakmene akeh hargane cuma 11.000. Jagungnya manis dicampur karo susu serta kejune tambah nikmat dan sempurna sih. Panggon iki jenenge Dr. Kon Jasuke Butter. Panggone rodok blusukan di kawasan Jalan Rokan nomor 20 C Darmo Surabaya. Jadi gawekmu kabeh wis gak usah kesel langsung coba rene gas kan.